Nanti dulu terus. Pak Ejek muter-muter pemirsa nyaleh dengan delok wedhus Ahmed ya Pak. Iya. Jajalan kok nek menawa ketularan duwe sapi pemirsa ditukokno klontong-klontong. Dan api. Oh. Ya. Lho kan nggo swara deh. Klontongane ngaten iki pinten, Pak? Kontongane niku 70. Walah larang ya. Apa sih Pak? 70 guys. Apik. Yo kuwi yo wis kok. Iki guys. Ben ketularan. Jane nyicil bandule sik, Pak. Iya, itu. Aduh. Angkusnya Pak, cobi Pak, angkus Pak. Angkusnya kan saya digantol-gantol lho Pak. Delok sih ah. Apa sih gelem? Wah, ya luwung angkos ya Pak Jani, pas ngira enek gantole enek arite. Hah? Wis tuku dorit wis apa? Iki ganti golek mangan pemirsa yo. Kok muter-muter mangane eneke sego pecel dadi make yo. Piye yo? Awang-awang. Dadi iki mengko tuku seperti biasa menu. Andalane bakso.
Kecapnya kurang kecap. Moro to. Soalnya mae gak pernah dijak Pak sekali dijak metu ning pasar wagi. Wis keliling-keliling, yo delok wedhus, delok sapi. Sisan iki mau ini saya. Penyusul Terus iki mae tak makan bakso riyen. Lanjut yuk makan. Monggo pemirsa. Ora bayar itu kok aja oke. Naik motor enggak? Jangan ngaji we, Mama. Jatuh cari. Kodenya sak kadel. Ini tak bayar. Apa gini mantap, jadi ngepet gumule. Sekarang kan di Masa ditebon. lo tane geran. Irung yang anak-anak tok. Pak itu malam bisa, Pak Melo Golek mangan ya pemirsa nyampe meruntus. Si wis karek balike pemirsa ya wis ditunggu sampai rumah ya pemirsa. Saya mak wis dari Pak. Ya, sangat lagi mungkin baru Jawa Wage. Timur Wage lah ya Wage Jawa Timur. Ya, sing iki sing aku iki sing untung-untung nyicil untuk untung-untung isen menawa sembeli soto sapi. Nyicil iku. Mae seneng jare untung-untung iki. Mumpung iku pemirsa, mumpung mak dijak jalan-jalan ning pasar. Dadine ayo Pak nyicil kelontongane dhisik. Wis apa ngerti ketularan, dadi nanti pasang. Ya iki sing buka iki nek iki. Angkus. Iki tuku angkut nggo ngerti wedhus nggo kantor planting, gradak ngono ning enakane ning cengepe. Iki Ungkal sih. iki angkus. Sing iki Durit. dhuwur iki dienggo senggo bacoki planting apa ono gen gak gen kuat ora goang. Nek sing ndek-ndek. Pendek ngono mang. Pokoke intine kanggo ngeritno wedhus. Iki dingat sapi ora kenek iki. Ngarit biasa. Iki dingat sapi ora kenek. Dingat sapi gak kenek penting nggo ngarep rambanan. Pandi ngepet apa lah pokoknya. Engko kena anu apa ora ya? Hah? Kena apa ora? Kena apa kena pirek. Hmm. Gak ngono ki dienggo apa ngatur wedhus kok. Alhamdulillah. Iki mang lho. Senengane mae mang iki nyicil tuku klontong-klontong esuk. Apik pemirsa yo. Oh, koyo emas. Dadine wis matoh. Aku wis seneng banget. Ada teko baru tuku kelontongan sih. Jawa Timur gimana wilayah Jawa Timur ini mang Nah, tutup. pagi ya. Wis tutup ning. Ini wae ya donga-dongano gen iso ndang tuku sapi. Sing merantau ning luar negeri maupun ning Indonesia ya tak donga-dongano sehat walafiat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dah, aja lali di like, di komen, di subscribe, di pencet belnya sing warnane abang. Tolit ngono.